Lho, nek aku rung mesti iso nglakoni ngono lagon ngono kuwi. Kan penjiwaan pendekatan dari lagu ke lagu lain mesti beda-beda. Nek nduk Umi kok pas Fake ning lagu kuwi. Oh, ngaten. Dadi iki urung gendok Okfa. Oh lah, iki kembaranku. Kembaranku. Kabeh kembarane dhek. Kulite padha aku kuning nemu giring. Lho. Ya, Okvalika Harlis Nata ya. Semeneng. Sepatipun, Pak. Piye? Sepotipun men. Sepote yo, ya ngene. Sepati cok ngono cok, ayo. Sing jumbuh karo Mbak Okfa ayo. Sepote cok, yuk. Ya. Ayo, Mbak Apri. Tembang. Monggo Mbak Okfa. Katuran wonten ing panggung. Paring pamripun para miyarsa. Mugi berkah Allahumma amin. Mbak Okfa datang penontonnya pada senang. Bayangan bangsa Indonesia yang maju. Selamat malam Mbak Okvalika. Selamat malam. Nggih, selamat malam. Dipun tepangaken dhateng warga Yojo utamanipun wabil khusus ingkang sami tuguran dalu menika. Panjenengan Mbak Okvalika jangkapipun leres nggih asmane nggih? Okvalika. Okvalica Harlis Natasha, Pak. Okvalica. Okvalica. Oh, tak nggih. kira Pakai C. Okvalica Haris Harlis Harlis Natasha. Jeneng kok do angel-angel to, Lho, Bu. jenenge sindene sing apik ya ngono kuwi jenenge. Ya, bener to. Umi Hafifah, Okvalita, Cynthia. Cynthia, Elisa, Orkarus, Alaso. Lah, jeneng kok Masa sinden kok jenenge Sukimen? Kan itu pemberian orang tua. Aslinya kan Dek Kiki. Lah, Neng nama panggungnya apa? Sing anyar Dek Kiki min sing tak tepungke. Nama panggungmu sapa kowe? Nama panggungnya Prengganitas Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Kan orang sibuk, bibirnya kan bisa belibet, akhirnya De Kiki. Weh. De pakai koma di atas De Kiki. De Kiki kuwi tunggale dendase. De Kiki. Niki Dek Okvalika ka asli pundi? Lairipun Wonogiri. Sakmenika wonten Solo. Solo. Nggih. Besar di Besar di Sidoarjo. Sidoarjo. Nggih. Laire Wonogiri. Riwariwi. Kaya manusia purba ya hidupnya berpindah-pindah. Kon aku uripe di dua dunia ya ke amfibi ngono ki. Dek Okva niki aslinipun penari menika. Nggih, mila kula nyuwun beksanipun anu Apa Jawa niki? Baratan mawon. nggih. Oh, nggih. Bajidor kahot apa bajing loncat? Konderek Manut mawon. kula. Oh manet. Eh, Ingkang sing pareng nembang. nyekar sinten? Sing nembang ku nyuwun anu Bu Sinta. Bu Sinta. Eh, Sin. Bajidor kahot. Heeh. Anu Bajidor kahal kena apa anu we bajing loncat we sing. Oh bajing loncat. Sing Oke. familiar, sing familiar. Oke, oke. Ayo. Kayang apa? Jogetane Mbak Okvalika. Yuk, kayang apa? Dadek nggih. Dados.
untuk Mbak Okvalica para kanca. Terima kasih. Hebat jan jos. Luar biasa. Iso lumer awake lemes banget ya. Lumer. Pak Kezwan ngantek ora kedep. Ngantek apa kalau menjenguk munggah mudun. Wan Kezwan nyebut Wan. Boyok Wan. Mbok Jo. Wis paring wis gula barang kok nyawang wedok kok kaya ngono becek mampu. Sesawangan ki adile disawang ya. Mula kok nyelot rene nyelot manis, gulake gula to. Ki mau lu mati. Bajing loncat ayo. Iki beksan saka Jawa Barat, Rodok Lerek Ngetan, Banyumas. Banyumasan. Ayo. Oh, tambahi Mbak Sinta kali Mbak Winanti. Sama Dek Okva. Karo awakmu no, karo awakmu no. Karo awakmu bareng lho ora sok cantik perintah. Ya to. Pak April ndi? Yo. Bareng bareng. Karo Mbak Ida Lala. Mbak Ida Lala. Loh. Iki artis kondang benua Eropa kok. Mbak Ida Lala kuwi wis saurarane India. Pun. Terus neng Suriname. Sampun. Oh kuwi. Paris Prancis lho kuwi. Ya. Sugane. Maka Bu Sinta. Bu Sinta. Bu Win nanti. Mbak Ida Lala. Mbak Ida Lala. Bu Wida nggih pengen nglanggar. Bu Wida ora. Bu Wida jatah. Kuwi ora lengger engko legrek. Kok legrek. Ayo kene jumeneng kene. Lah, kene. Yo, spesies diambake nganti tekan Ya. anu kiwa kotak kene ya ora apa-apa. Oh iya. Bengi iki pokoke gaya-gayang tak kirimke kanggo dulur-dulurku rombongan kopi Mbolo Pleret. Wah. Lek bedul, lek bedong, Om Cecep, Sing dua di atas. wis kabeh Pak Marti sak piturute, heeh. Lan uga tak kirimke kanggo WMC Klaten Mas Ogi, matur nuwun. Lan ugi dulur-dulur peziarah-peziarah sing saka segala penjuru mau enek sing anu Mbak Apri. Nggih. Ana pi Cepogo ki takon karo aku to. Aku ora urung dandan. Dalange mriki sinten, Pak? Sing takon iki aku. Aku ya muni Pak Bagong. Pak Bagong. Niku adike Anom to. Nggih. Anoman aku ya. Oh, panjenengan niku rayinipun Ki Anom Surata kandung kok. Lah nggih. Lah niku urus anu. Sae niku. Lo pun tahu delok ten Cepogo jaman sik murah. Nggih sakniki sik murah aku ya ngono. Ha iya. Lah terus kowe ngaku sapa? Aku ngaku sing nggawa dopo karo panggung iki. Ngapunten Pak E sing kala wau. Lah iya. Lah kok muni ngaku rek ya ora penak ta iya. Tapi nak dongsi. Lah opo dongsi bareng. Ayo diaturke, monggo. Banyumasan kaya ngapa? Ayo diaturake. Dadeki dados.
air jan elok tenang, Mbak. Josis. Elok ora mantra-mantra wong Solo wong Yojo. Iya. Kuwi urung mimin nek anu ndolala. Wah wis. Nganggo kathok-kathoke suwek alah. Miming nek ndolala. Wah wingi aku nonton kok. Nek ngene Mbak Eka Suranti. Wah jan. Aku tak golek iki sapa? Kathok cendhek jan. Kathokmu kesesaken dadi. Kesesakan terus katoke bedah, kentange ketok. Totalitas kan. Iya. Aku gaya opat itu. Nen. Iya. Lho, bokoke kaya opat. Sing seblak sampur ki dhuwur kene ora ngisor kowe kok nyampluk liyane. Kok senengane. Ayo. Tasih wonten wekdal? Tasih menika wonten pundutan saking Pak De Bintang. Nggih, Pak De Bintang ngersakaken Sido Asih ingkang nembang Mbak Elisa Orkarus. Oh, nggih. Nggih, Mbak Elisa. Niki disusul Mas Kiswan. Nggih. Lho. Ya diaturi bawa sik ya ora apa-apa. Bawana. Pak bawa pripun nek mboten fragmen ketoprakan mboten lho nek Ngono ta? Ayo Mas Kis. Lah iya Wis ta? Mas Kiswan iki nek pamer ketoprakan terus anu prahmene apa? Bandung ya apik, Warok ya apik. Bandung. Ngono. Oh ya apik dekne. Ya ora apa-apa nek pancen. Ayo Mas. Iya. Mas Kiswan. Sik anu takono kondisine sik lho. Aku ora maksa lho aku. Kondisine pun sae. Oh iya. Paling mengke dugi griya niku perang kalih Mbak Ayu. Pun di status niki. Anu nyewu Mas. Ora apa-apa. Aman. Ayo wis kaya obat tidur iki mau. Anu pipis lancar pipis. Ayo aturi jumeneng. Ayo Mas Kiswan. Mas Kiswan, jumeneng sik lho. Engko. Wis meneng iki. Pun. Oh wis, oh ya wis saiki ya. Ayo. Bawa sik. Tak kira persiapan iya. Yo nek yo jan ketoprak ya ketoprak sik ya nganggo iringan sing penak no dadi ya. Piye lah. Bandung Banyawasa. Siarno sik, Lek. Nuwun para miyarsa. Wilujeng dalu, wilujeng pepanggihan kalian Brokadang Sandiwara Ketoprak Bagong Grup. Dalu menika badhe ngaturaken cariyos ande lumut. Nah. Wondene paraga ingkang ayahi dadi Kleteng Abang dalu menika dipun ayahi dening Denok Ayu Princess Aprilia. Kleteng Abang. Kleteng Ijo dalu punika dipun ayahi dening adik Elisa Orcarus Alaso. Aplok. Kleteng Kuning dalu menika dipun ayahi dening mantasaning Widyawati tetungguling Waranggana Mustikaning Kenya Dedek Pri Mimin Anggoindi. Wah, wandene Yuyu Kangkang dalu menika dening Saudara Kiswan. Pramila sugeng midhangetaken godheng sandiwara ketoprak ing dalu menika. Iki mau welinge Simbok, Mbak Yu. Iya Mbak Yu. Kon munggah. Kene kowe iki Kleteng Kuning iki. Ning ya rasa cedak-cedak iki mambu kok. Wis, Mambu kok. Kowe keri. Ora melu kowe Mbak Yu. Ora oleh rupamu ora berjaje kok arep melu-melu. Elek kaya ngene iki. Mambune kaya ngene iki. Aku pengen melu unggah-unggahi Mbak Yu. Iki mau welinge Simbok dhewe. Awak dhewe wong loro ya. Unggah-unggahi ning dadapan. Ning dadapan. Ana Priya bagus. Priya bagus. Mbok menawa kon dhewe salah sawijine dadi bojone. Ya Mbak Yu nek awakmu awakku. Heeh. Ya. Sing penting ora menungso Ora iki. Heeh, Kleteng kenyit iki. Kleteng kenyit. Nang iki kok enek kali deres Terus banget. banget kaya ngene Mbak Yu piye arep nyebrang ya. Gak kepiye lar Ora nyebrang. iso nglangi lho, ora iso aku. Kan nyepel. Lah ya ta. Gak bensin. Coba kaya ngene iki. Mbok ana wong nyebrang Menawa ya, dong
Mbok enek pitulungan nak dhewe gelem. Iki skenarione kepiye lah gek niku metu kapan? Kaya biasane kae lho, Mas. Ah, ora. Iki yoyo Kangkang. Iki aku karo Kleting Ijo ki arep nyebrang gek kaline banjir. Terus anek yoyo Kangkang gelem nyebrangke ning opahe kudu diambung ngono. Ngambung. Heeh, terus disebrangke. Aku ngambung Elisa. Oh, aku wae. Lah Elisa yo kok. Halo. Piye Dek Ayu? Siluk. Niki wau pun Ya, gawe ya. geger lho, Om. Iki Apri niki gawe geger wis. Wis WR aku kok. Nun boten. Tenang. Kondusif. Niki wae nek boten pun jenengan dereng sangoni pun boten gelem. Niki aku metu. Heeh, iki. Lho, iki kaline deres banget ki piye sing arep nyebrang. Mbok ana pitulungan ngono ya. Kono sing iso nyebrangke. Au. Iki aneng wewujudan apa kok kaya mangkene? Medeni Mbak Yu. Kok medeni banget iki. Oi. Aku wedi aku. Kowe bangsane apa? Oh, bangsane sing nunggu kali kene. Kamu gegilani kok. Iya. Cici aku cici. Aku Seloman. Seloman. Jenengmu sapa, Seloman? Yuyu. Kangkang. Yuyu Kangkang. Oh, Yuyu Kangkang. Ora kok selumit. Mbak aku njaluk tulung aku mbok disebrangke rono ta Yuyu Kangkang. Ora iso. Nyebrangke iki ana opahe, nang kene iki opahe akeh. Lah aku nek ora ana sing nyebrangke aku nang desa Dadapan terus kepiye? Nang desa Dadapan. Heeh. Berarti pojok Parangkusumo kono kae ya. Ya. Pojokan aku sok rono biyen. Kowe nang sisih ngendi ta Yuyu Kangkang? Sisih kulon. Kok ora petuk aku? Kowe lu kenal. Kowe apa kleting? Aku Kleting Abang. Kleting Abang. Iki Mbak Yuku Kleting Ijo. Kleting ijo. Jaluk tulung ta Yuyu Kangkang aku sebrang Ya kono. gelem ning Dela. njaluk opah. Opahe apa? Apa kuwi? Kok malah Kowe ya gelem. Aku ya mana masa di ngono. Lah wong rupamu kaya ngono kok. Ah gelem apa ora? Jaluk anu nyor. Gak. Senengane. Gelem ora? Lah Jajalen sik kaya ngopo geng kok aku ndelok. kok nek aku ngambung terus kadasen piye? Alah akeh obat. Kono ana obat kula barang. Nek dhewe nek ora nekat ya ora iso Ora iso nyebrang. ketemu, ora iso ngunggah-unggahi. Piye kirano pilihan liyane? Siji-siji. Yuyu Kangkang. Tak Piye? turuti apa penjalukmu? Iya. Aku wedi lah aku. Ah. Tak turuti apa sing dadi penjalukmu. Wis tenan. Neng karo merem ya. Merem. Heeh. Lah ya ora merem nek ngapusi tak tibake nang tengah kali ke keblebek. Ora Yuyu Kangkang. Aja ngono kuwi aku tak anggap tenanan lho, Pri. Yuk, sing sabar ya, santai wae. Wah ya nggih bobote madoske jajan anak. Iki Tenang. Ya, Iya. kowe tak nyebrangke aku ngono to Mas. Nyebrangke. Tak ambung sik ngono. Yuyu Kangkang. Nyerak rene. Neng tenan lho ya, aku disebrangke lho ya. Iya. Ya Yuyu Kangkang iki nang ngisor. Nah. Mekangkang. Heeh. Jenenge Yuyu Kangkang kok Mekangkang. Terus Kowe njaluk apa-apa? ambung. Neng ku nek wis tekan kono ya Yuyu Kangkang. Engko ngapusi wong wedok iki senengane ngapusi, aku kerep diapusi. Aku ora wedok. Oh iya, lanang ya. Ya ora apa-apa lah waton sak botol ya. Gelem wae. Sun sabrangke wong ayu sing liwat kene. Terus yo. Rasa nggo laras ya. Tonton iki gamelane toklik ya. Iya. Mboten sakit. Perkusi. Sun sabrangke wong ayu sing liwat kene. Krupyak
Aja anu. Oh alah. Alah. Wis. Wah. Centel gombalmu. Yo Kakang gegere bolong. Wah tombok Ketan kaos. cepaku. Yu, piye rasane yu? Apa enak? Wes ya yo Kakang. Wis. Engko berarti kleting ijone tak gendong to. Iya. Ora gendong ora sudi aku. Gendong arep. Wah, entuk-entukan iki Aku bakal. kleteng kuning wae. Gendong arep ki kepiye kaya ngene? Ora. Aku Ya. Ayo yuyu ijo. Kok yuyu ijo? Entuk-entukan Kleting iki. ijo. aku ganti kleteng kuning. Ora iso. Wis dapukan ket mau kok. Wong isih sportif. Gendong arep. Ayo saya. Wah. Aku mau mbok sebrangke yuyu. Lha ya nek sebrake ya kowe keceblong keli dipangan cetul. Umpama aku mbok seret wae piye yuyu. Weh mesake ya ucah ayu-ayu kok diseret. Kok ndak kena lumut. Pertanyaane kapan meneh? Nggih to Om. Matur nuwun nggih Om kula pun bikin munggah. Anu didemek wae ya Siti. Ah ora wae demek gendong ngambung. Aku tadi kleteng kuning wae. Wis ora wis. Ya, tebangi. Son sabrake wong ayu sing liwat kene. Krobyok sengok. Tengah. Mbak yo Wes suwe iki. kleteng ijo ki kok nggur kulit kok. Mbok emen. Kulit. Kok ora tekan-tekan. Kuwi piye? Lho gur ngene kok. Lho, gur ngono kok. Guys, Bang. Son sabrangke wong ayu sing liwat kene. Alan-alan lho. Krobyok sing ngok. Angel. Wis Apa dadak dilemeki gal kalung sik. Wes sing penting aku teko kene. wis tekan iki wis do anu Wis, iki. matur nuwun ya Yuyu Kakang. Ya, Yuyu. Wis ceblak. Ning aja kandha sapa-sapa ya nek mau kowe wis tak ambung wis tak anu sengok-sengok. Kowe gandeng ora nyengkok aku bayar. Nek alah Pira? Ayo semanut. Waton iso tak nggo tuku sengok-sengok Ya. kene. tak ijolane ae ya. Emoh. Ayo neng wedinan kono. Gah. Ngawur. Iki kaosku bolong iki. Yo. Ora bolong. Mbak Yuku aku dinteni Mbak Yuku. Sik ya Yuyu Kakang. Ya yuyu. Nuwun ya. Iya, Omahe gampang. Mbak Yuku. Wow. Kono Wow. kali banter banget. Yuyu ki suarane pripun to? Iya tak ngerti aku. Iki ana jalma menungso apa ora ya sing iso mbantu marang aku. Wow. Cek Mbak Yu kemana nyebrang piye? Ah kahanane. Heeh. Apa ora kesempatan aku ngenggake ande-ande wedi. Ampun sakit urung to. Iki rasa dadak cengkek-cengkek ke. Iki bangsane apa? Aku Menungso lumrah apa Sing jentri tunggu prayangan? kene. Sing nunggu kene. Mbak Yuku mau ateges yo liwat ing kali Liwat. iki. Aku njuk tulung disebrangke. Ora sudi. Mbok njuk tulung. Ki Mbak Yumu jenenge sapa? Kleteng abang Karo karo kleteng kleteng ijo ijo. kemot pertandane nganggo lendang abang karo lendang ijo. Kowe sapa? Aku nganggo jeroan kuning. Sempake lagi ning. Kowe jenengmu sapa? Aku kleteng kuning. Kula mambu ora sudi aku. Kowe mesti Aranmu sapa? aku Yuyu Kakang. Kangkang. Yen kena tak kandhani kanthi alus aku nyuwun tulung mbok aku disebrangke. Ora. Njuk beban apa aku manut? Mah, nek Mbak Yumu ayu-ayu lah kowe eleke. Ayo wis Mas Picis Raja Bro. Ora aku ora butuh Mas Picis. Nenen ya. Wow. Tak
nganggep aku ki Mas Picis Raja Branama. Aku Payudara malah njalukmu apa? Aku nadyan kewan ki. Yuyu Kakang iki lanang apa wadon? Aku lanang. Lah lanang nek karo wadon kudune rak ya rahab. Aku tak anggap nadyan kewan aku ora duwe nafsu. Karo kowe. Nek karo kowe. Sebabe apa? Mbak Yuku tak sebrangi kok aku ora Mbak Yu bedane ayu-ayu apa? ambune wangi lah kowe kaya ngono. Mau. Nek kowe gelem tetulung marang aku, mesti kowe sesuk dadi uripmu mukti wibawa. Wis ora butuh wong mukti. Tenan? Ora. Ora gelem nyebrangke aku. Ora. Tenan? Ora. Tak sabet sada larang asat mati sanalika. Mula dadi janma, aja mbanci nggih mbanci ladan. Mbantu aja pilih-pilih, aja tebang pilih carane kaya ngono. Terus sing tuwa ora mbok sebrangke sing elek ora. Pamrihmu apa? Darbe pamrih apa? Iki aku mati. Ngejak bobok. Iki aku mati apa ora to? Ya jane ora mati kowe mesti malih. Kowe malih apa jenenge? Dadi bagus. Nayaka Praja kowe nggo nyamur laku goleki jenenge apa kuwi Galuh Candra Kirana. Kan aku kan membani Galuh Candra Kirana Sekartaji. Walah. Kacarita wis ketemu Galuh Candra Kirana karo Galuh Candra Kirana mbak niku. Ya ora ya aku. Kok gantiku ya aku. Kalunge lah. Goblok. Bae. Mula wong urip ki aja sok seneng lame. Dadi lagune Aja lame. Punten iki Om. Mumpun. Wis. Terus kon piye genahke apa meneh? Ora aku karo Om Bagong wis diparingi sangu. Engko tak tutuki meneh ya. Ayo lagune aja lames. Wah, kene saweran kok kipas bareng ya saya. Mbah nuwun nggih, Pak. Oke, minta lagu Caping Gunung rumahnya Kretek anak buah Dalang Seno. Oh nggih. Tadi udah. Nggih, tolong minta doain Pak Seno. Nggih, mugi-mugi lepas soparanipun jembara kuburipun Adi kula lanang Ki Seno Nugroho. Amin. Dadi ngene ya dijelaski ya. Aku Mas yo isih enom ning awune tuwa karo Dik Seno kuwi. Terakhir aku ya biyen wis nate ngundang Dik Seno ning omahku selapanane anakku wedok. Nggih. Nggih, dados kula menika nggih awon tanpa riwu tasih keluarga besar Ki Anom Surata. Putra Mbah Diyun niku ada 11 orang, laki-lakinya 3 Mbak Elisa. Ya. Satu Pak Anom Surata yang nomor 1, terus cewek-cewek nomor 7 Pak Warsino Sleng Suwargi. Terus yang terakhir saya. Nggih, dados pun jelas nggih. Nek Mas Bayu menika ponakan kula, purunan kula. Keponakan. Nggih. Lah niki Bu Jawar Siti mandar WA. Oh, pripun? Sugeng dalu Mbak Apri nyuwun lagu Sarung Oh, Jagung. nggih. Dipun Nggih, ketonaken kagem Trah Sadiun sedaya. Oke. Salam kagem Pak Dalang. Matur nuwun Budi Warsiti lan keluarga Sadiun sedayanipun ing wonten grup sami ngersakaken lagu. Mengki kula kintunaken sakmenika pundhatin Pak Adi Bintang nggih. Nggih. Dipun kintunaken lagunipun. Monggo. Situasi. Situasi. Yo. Pemintaku nimasito kaya Atut runtut. atut runtut
caketing ati yen cedhak tansah mulat sida asih pindha mimi lan min tuna ayo nimas bareng hana tepi wajib situasi Sido asih mengko sing sagongan digawe versi Jawa, sing sagongan di versi Inggris. Wah, kok iso mergo iki disiarke tekan donya. Iya, yo coba kayak apa? Monggo buka, monggo. Yuk. Aku kang setya satuhu langgam mesti tuhu sik ya. Bar kuwi sida asih. Ya. Anu aja lamis kok kleru ya. Nano. Yuk. Iya, yuk.
aja lamis. Nyawece ngendi kang suci kanggo bisa mukti. Monggo Pak BG. Don't talk to beautiful people Wesley if hypocritical. It's better to be honest so as not so please be so in me. Always hold on to your love yesterday, but they only promises. Like whiting mushrooms grow up in the earth when in the dry season. I'm like a sick for human who cannot get medicine. Don't just make a promises, sooner or later it will run out gone. There are many examples of people forswear their life is hard. Just one which that work for you from future make you will be sad. Dual bahasa Kuwi mau basa Inggris. Inggris. Yang penting artine kuwi padha karo aja. Mas John bisa mengikuti bahasanya. Ini tadi kan Inggris tadi kan Iya. bisa, oh bisa. Nanti Mas John juga mau nyaron. Oke. Ya udah belajar tadi. Udah belajar. Iya. Ya, Nanti oke. pas Goro-Goro atau sekarang derek Iya. Pak Dalang. Nggih iki anu tak rampungke lakon sik iki Oke. jam 12 wancine manembah medekung lan aku ngerampungke lakon. Iya. Nanti Goro-Goro masih ada door Ah, prize masih ada door 5 prize. sepeda. Ya. Sepeda BMX. Wis kono ngunjuk-ngunjuk kopi sik Mbak Mimin, Mbak Apri, Enjay. Mbak Elisa, ya, ya. Kursor-kursor sik ya keneng iki. Ayo ngerampungke lakon tak dherekake. Gandane kang sekar kadung kelawan kembang-kembang menur kang semua rom winor lan yata-yatan kati kusuma mangambar-ambar wurung kuku sing dupaku melon kelon-kelon awor mega lereme mbaba toro aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat ngangking bokor kencanane isine donga tetulak sandang kelawan pangan yaiku bagaian ipun yaiku pakaianipun wong melek sabaran narimo